Namung kuciwanipun kenging kula wastani para Pandhawa menika nerak angger-anggering kasusilan. Nerak tata krami ngicalaken Subasita sabab menapa? Telah Saptarga ingkang pambayun menika kula mestinipun Kanjeng Hyang inggih priksa. Wayahipun Begawan Abiyasa ingkang barep menika kula. Nanging kenging menapa para Pandhawa kumawantun derajat-derajat lanyo-lanyo badhe mangun Saptarga mboten nyuni dipalilah kalian kula. Menapa kados ngaten menika mboten pak dada kula mboten apuk wedal kula. Mila wonten lelampahan kados mekaten menika kula nyuwun dawuh keparingipun Kanjeng Hyang para Pandhawa menika leres menapa lepat. Duryudana wonten timbalan kang dawuh ngene ya Ngger, iki dudu perkara nglangkahi wewenang ya Ngger. Sejatine wong bangun wong arep gawe becik kuwi budale saka tulusing ati. Lah upamane Saptarga kuwi bakal winangun sing dibangun ki apane? Mestinipun kaendahanipun inggih kula ngertos ingkang badhe pun wangun kaendahanipun supados Petapan Saptarga menika ketingal asri, ketingal wibawa. Mengko dhisik sing ketok asri wibawa kuwi apa mung saka kahanan lahir? Arepa njabane iki magrong-magrong ning nek njurone kropos ya kuwi ora ana gunane. Ngene ya Ngger. Wis saiki aja padha rebutan anggonmu bakal gawe kabecikan. Becike Petapan Saptarga malah pamundhutipun kaki. Ya kuwi para Pandhawa Kurawa manunggala dadi siji. Nyawijekna tekad ya kuwi nggonmu bakal mangun kaendahan Saptarga. Yen to pancen niatmu bakal gawe becike Saptarga lan malihipun Pandhawa badhe mangun Saptarga menika bandhanipun Pandhawa menika sepinten? Menapa kinten-kinten badhe ngungkuli bandhane negari Ngastina? Lah dalah. Piye Ngger? Putu Prabu Mandura coba. Putu Prabu duwe nana panemu. Inggih. Ngaten. Mangke rumiyin nggih Yayi, upamiya ingkang raka menika mangke lepat kula nyuwun pangapunten. Inggih. Mboten dados menapa, Koko Prabu. Mboten sisah lebatan anggenipun badhe ndamel kesaenan. Nuwun sewu. Kenging menapa Yayi Prabu Gumregah raos sing manah kok nembe menika? Kok mboten kala ben-ben? Yai Prabu ngendika ngaten menika sak sampune Pandhawa badhe nggadahi krekat niat badhe mangun Saptarga. Yai Prabu mireng lajeng ngruntik. Ala ngaten to? Leres pangendikanipun Eyang Ngetalkanda. Damel kesaenan menika bidalipun saking niatipun ingkang tulus. Lah sak menika pun Kakang ngertos. Yai Prabu menika sampun nate napa dereng sowan dhateng Petapan Saptarga. Ngabekti dhateng Eyang Begawan Wiyasa. Sampun nate napa dereng? Kula kok dereng nate mireng Yai. Lajeng benjang menapa paduka badhe ngaosi lan ngluhuraken asmane para sesepuh utaminipun Sangadi Penemban Begawan Abiyasa. Koko Prabu lan Kanjeng Hyang menawi tetela para Pandhawa paripaksa badhe nglajengaken anggenipun badhe mangun Saptarga. Malah dinten menika menawi perlu Petapan Saptarga badhe kula lih dhateng negari Ngastina badhe kula papanaken ingkang sak saesanipun. Lho mengko dhisik.
yen pancen kaya mangkono karepmu Duryudana jeneng sira putu Prabu kuwi mung mburu hardane kanepson cobot saiki pikiran ya kuwi pikiran kanthi mening werdine Sabta Arga Sabta kuwi pitu Arga kuwi gunung Gunung pitu mubeng dadi siji pucuke pinapar pinarata digawe pasemeden cuci lan gunung pitu kuwi ya kuwi ingkang ngaran Rahtawu Rah tegese getih Tawu tegese tuntas dadi Saptarga kuwi mbiyen anggone babat kuwi nganti paribasane nuntasake ludira ngentekake nalar ngentekake getih yen nganti gunung pitu bakal mbok le lah apa kowe iki kuwawa saged mawon lho mengko dhisik kuwi lak gelare lahir ngerti apa ora gunung pitu kuwi wis ana sing nglenggahi dhewe-dhewe yen kowe arep ngerti gunung sing angka 1 kuwi sing nglenggahi peparab Begawan Bremanipati ya Begawan Bremaniyuta Begawan Bremanipati kuwi tunggale ana loro sing tuwa jenenge Bremana Raja ratu ing Giling Wesi Bremani kepengin napakake putra wayah ya kuwi mapanake ana ing Saptarga ing gunung pitu kuwi mau banjur gunung kang angka 2 kuwi peparab Sang Begawan Parikenan kuwi putrane Bremani banjur gunung angka 3 kuwi Begawan Manumayasa ya Begawan Kamunayasa gunung kaping 4 Begawan Sekutrem gunung kaping 5 ya kuwi Begawan Sakri kaping 6 Begawan Parasara kaping 7 sing kepareng lenggah sing isih sugeng ingkang yang Begawan Abiyasa wis arep mbok le gununge saben gunung siji kuwi wis ana sing nglenggahi mula kang saka kuwi ya ngger rehne kabeh kuwi wis dadi panutane Trah Saptarga wiwit Bremanaya Raja Bremana Bremani kuwi putrane pukulun Bathara Brahma Bathara Brahma besanan karo Bathara Wisnu Raden Bremana Raja dhaup kelawan putrine Bathara Wisnu ya kuwi Endang Sri Hunon terus peputra pitu kuwi mau lah kaya ngono kok arep mbok ora arik ki nalarmu kepiye Duryudana pikiran kanthi wening to ngger wong duwe karep wong duweni sedya becik pun kaki nayogyani ning aja nganti ngrusak paugeran bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon sabarang kaduluken moyat mayit katarito dereng petawis dangu denira samya bawa raos mangkono kesaruk gegereng jawi praptanira pendhita saking pertapan Cakrawala minggah pendhapi akarya kagiat ingkang samya wekasan Met kalenggang aglar pandang montar Sinang lir kemonang sulam kawa ketan pasang